Arit suket tanduran iki lur, sukete suket gajahan. Sukete gajahan iki sik cendek-cendek iki lur, sik nom. Masalah ngarit suket liyane ora enek lur, padha di sawah dadi ngarit suket tanduran. Iki suket gajahan nom. Sukete juga gor saiki suket gajahane lur. Iki kayane tanggung kudu dicampuri suket liyane gitu. Ya ora dicampuri suket liyane ya ora warak. Nah iki ya dicampuri suket sing rada dawa ya suket Polonjono men kena dibongkok kayane nek suket gajanto angel dibongkoke masalahe sukete cendek-cendek ora dawa lho dadi dibongkok angel brodol kayane. Nah iki lho iki ngarit sukete suket gajahan jenenge lho nek aku. Ngene dulur-dulur iki ngarani suket apa nek kene lho. Ning daerahku iki ngarani suket gajahan. Nah, nang aku kene Kolonjono enek gajahan terus enek odot, enek warna telu suket tanduran ki lur. Nah, iki tak bongkoke dadi loro ki lur, masalah abot sukete lur. Dadi bongkok dadi loro kan enteng kena lenggah ke motor iki lur. Nah, kan campur suket Jawa Kolonjono ngono kuwi kan kena